Kancane yo dipikir to masih remojo ponjero yen ngene carane opo wis ra ono wong lanang liyane teko koe ngembat pacare kanca dhewe piye to ki larane nembas ning ati perita rasane nganti ilo mrepes mili aku sing wis kemati tak kira pasti ternyata kowe company jarene pasti ning kowe teko nglarani jarene best friend opo kowe wis kelalen dikongkong budi wong sing paling tak tresnani tak trimo mugi Gusti paring ganti kancane yo dipikir to masih remojo ponjero yen ngene carane opo wis ra ono wong lanang liyane teko koe ngembat pacare kanca dhewe piye to ki larane nembas ning ati perita rasane nganti ilo mrepes mili aku sing wis kemati tak kira pasti ternyata kowe company jarene pasti ning kowe teko nglarani jarene best friend opo kowe wis kelalen dikongkong budi wong sing paling tak tresnani tak trimo mugi Gusti paring ganti jarene pasti ning kowe teko nglarani jarene best friend opo kowe wis kelalen dikongkong budi wong sing paling tak tresnani tak trimo mugi Gusti paring ganti tak trimo ngalah mugi Gusti paring ganti.